Sopo sing iso ngaramno barang sing dirizkani Allah ning aku. Lho soal oleh ditinggal oleh tapi tetep ra haram. Tetep ora napa? Wis akhire Imam Syafi'i insaf nang ngono sugih oleh. Bareng Imam Malik ilmune dianggap entek, dicecep Imam Syafi'i yen Imam Syafi'i wong cerdas nang tiyang kures wae. Mau babai Imam Syafi'i padha mbek babai Kanjeng Nabi. Dikan mondok teng Muhammad bin Hasan. Luwe parah meneh. Sowan Muhammad bin Hasan assalamualaikum pas mecahi mas lantaan, ora mas koyo mas Mustofa. Gelange anake bapak eling ora. Parah bapak-bapak saiki kok ana gelang anake bapake eling. Digo cadangan. Bareng mulai ra duwe. Lha ngekeki anak kok bapake napa? Eling. Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani pas mecahi mas lantaan. Wis ra trimo akeh, Mas. Ditutuki kok ijek utahno, Mas. Imam Syafi'i ya iku suke ngene. Misalnya 3 kilo semua ditutuki itu dipindah di gone peti, ditutuki meneh dipindah di peti. Kiai saiki ra ono sing suke nganti ngono. Suke jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Imam Syafi'i ngoang apa? Dene zaman itu cek junior masih ngaji. Sekitar 16 tahun, 17 tahun. Bareng takok, "Mahdi ya Syekh, niki napa Syekh? Wong alim kok seneng donya." Terus Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani terkenal ahli usul fikih. Karena dia satu-satunya murid Abu Hanifah yang masih hidup zaman itu. Imam Syafi'i kan lahirnya pas kabudute Abu Hanifah. Dia ingin belajar mazhab Hanafi. Satu-satunya lewat muridnya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jadi Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani iki. Kowe nek ora seneng iki tak pek, mergo aku iki wong saleh. Ya ben ben dikuasai wong fasik. Ampun. Lah iku pakar usul fikih. Kowe nek ora seneng kiai sugih wong saleh, ya ben banter aku ben sing sugih. Ampun. Kowe nek ora seneng wong Islam sing kedonyan jabat, kiai kok dadi bupati. Anak iki dadi bupati, ya ben dadi bupati ben bandar narkoba wong ora salat. Mesti ampun. Lah yo akhir bandingane ngono mesti kowe seneng ae wong saleh tu. Timbang sing nguasai dunya wong fasik. Senajan to kowe ora oleh gedhe wong saleh sing melarat. Muga ku langganan biasa deh, Pak. Barang-barang sing langganan ora oleh gedhingi, Pak. Tapi kaya di pemikiran pembanding kira-kira sing sugih wong saleh ora wong napa? Fasik. Akhire Imam Syafi'i mulai nampa ngoten. Sugih wong saleh iku berarti darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Lan niki kula fatwa ngaji teng mriki putih-putih kula fatwa. Nak sampean kuat tuku tanah pinggir ratan, sing potensi dinggo maksiat, iku wajib tuku kanggo sing sugih. Perkarane dengan dituku wong saleh berarti ora bakal dinggo maksiat. Enggak, misalnya ono tanah pinggir ratan, ada gosip atau itu mau dipakai gereja atau dinggo maksiat. Wong Islam sugih kuat tuku, sekali dituku kan selesai. Iso dinggo maksiat kan kalau milik mereka, kalau milik kita. Lah tuku ngene iki wajib, mergo berarti nolak kemaksiatan. Bojo seneng di warisan, anak putu seneng di warisan, agama seneng mergo ora dinggo maksiat. Itu darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Jadi sugih yo ana ilmune, melarat tambah akeh mau seneng ae, kowe seneng ae kok melarat sing ngeringakno hisab macam-macam lah ora warai cara. Kan kowe luwih iso ana carane melarat. Tapi kayak benro. Akhirnya Imam Syafi'i itu tadi ngalim, ngono to wong ngalim-ngalim. Tua-tua Imam Syafi'i di fatwa sing kontroversial. Masyhur. Wong Islam kuat tuku mercy. Kok tuku keri tua itu haram dari Imam Syafi'i. Mergo dillah iku ino. Mergo al-Islam ya lu wala yula. Wong Islam kok gawe omah tingkat. Kok gawe omah reyot sing kafir zimmi tingkat haram. Mergo al-Islam ya lu wala yula. Masyhur. Oke banyak wong madzhab Syafi'i kedunya. Lah itu kebablas kok nek perkara lha. Ngene ku yo ana ilmu niku. Mergo dekne di guru ping pindho wong sugih kabeh. Guru pertamane tok melarat, pas amatir dekne melarat guru. Barang ketemu Imam Malik juga ya sugih, ketemu sinten? Abu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani gitu. Terus Muhammad Asy-Syaibani ngendikan ini, eling-eling. Ora nyinggung sing melarat, biasa mawon. Kula yo melarat, masa aku sugih kula melarat. Kula ora dipopo. Monggo kan keramat kula tek rumah. Bejo niru aku. Kula masih ora investasi lah wong keramat ngurusi pangeran. Sampeyan niru aku ya takobal Allah. Kula ini terus Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ngendikan, kula cek eling, kula sakjane tak apal loh. Khairul mal mayusarru bihi siddiq wa yakmadu bihil adu. Api-api dhuwit utawa donya ku iso nyenengno kanca.
mangkelno musuh. Wa yukmadu bil adu musuh iso ora seneng. Saiki sampean tak bedhe. Wong kafir roh Mustafa sugih mbek melarat seneng di wis jawab. Seneng Mustafa melarat. Nggih, wong kafir roh Mustafa melarat wis sugih seneng. Seneng melarat. Berarti nek Mustafa melarat nyenengno wong kafir. Lho ngono kenapa tersinggung biasa. Wong kafir roh Mustafa terpelajar mbek hak lugu seneng di. Seneng hak mergo kena diakali. Berarti hak itu haram mergo nyenengno wong kafir. Wong kafir roh Mustafa ketua desa ambek warga biasa seneng di. Seneng warga biasa mergo gak di otoritas. Lah, ciri utama kebenaran itu yuk madu bil adu, musuh itu ra seneng. Iku sing disebut walau karihal kafirun, walau karihal mujrimun, walau karihal musyrikun. Ciri utama wong bener wong kafir gak seneng. Nangis Imam Syafi'i. Waduh. Sebelum aku marah wong kafir seneng, mikir itu. Wis tua-tua kebablas di fatwa wong Islam wajib sugih iku ceritane niku. Iki lagi tak terangno kowe mergo suwi tak simpel mergo aku kuwatir iku. Mau kowe ben ilmune wae ora usah maksa sugih malah korupsi malah repot. Mau tak warai iki nek sugih yo nek ilmune, nek melarat kowe iso paham ya dadi niki mun tengah-tengah ya. Nek sugih ro ilmune, nek melarat iso pinter ora usah juara. Mergo ciri utama kebenaran walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Wong kafir uga seneng. Lah saiki misale ning Wonokromo utawa ning Pleret wong Islam sugih, tanah pinggiratan wae kaji-kaji. Kemungkinan ana nikah itu kecil. Piye wae awal ana nikah sing duwe wong fasik. Nggih mboten. Fair mon jawab apa? Lho kok saiki gedhe wong Islam sugih alasan apa? Lho soal hisab akeh lho melarat satu tak hisab akeh. Lha mulane ngaji, pentinge ngaji. Penak kan? Lha kula ora usah melok sugih, kula wong alim tugase mulang. Sing biasa juga-juga wae tetep. Ucap kurang juga sing juga-juga ucap amatir karo kula ucap kurang. Sing melarat ya wis kesuwen lah. Waya leren lah kula wis waya lah. Tak pikir malaikat bagian marah wis waya leren lah gentenan. Malaikat kan sakjane sif-sifan to rino gemir rino. Tapi malaikat marah tuh betah-betah. Mesti lek gak gelem sip. Wah yo repot. Ajane ndonga lek supaya gelem napa disip. Mulane salat paling apik iku subuh dari Kanjeng Nabi. Mergo pasif. Jadi salat subuh paling apik mergo malaikat bengi cek roh. Urung di rolling. Malaikat bagian rino wis teko. Dadi loro-lorone ku roh ngono, paham. Lan malaikat marah itu disip ora mati gelem. Rodok badel. Lah ya repot. Malaikat juga gampang disip. Karena kan juga terus bangkrut. Sajane cara kula kan walian, sing sugih iku ben awet, dadi malaikate rondo mau disif. Wah, yo repot, kudu kompromi di Fatihah lah, ben kersane nopo. Kurang dikendi ngoten sing. Lah iki baru kaya ngaji. Jadi masyhur dawuh Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Khairul mal ma yusarru fi siddiq wa yumatu bil adu. Apik-apike donya ku sing iso nyenengno kanca. Terus sampean saiki tak bedheki. Kulo niku ndek kisah nyata. Niki ora usah tak sebut jenenge, tapi niki kisah nyata. Ada orang tuan saya, Gus saya ini ikut Cina. Gara-gara ikut Cina, Gus kulo niku nggih biasa Gus goreng celeng. Pancen manya Cina niku napa bae? Cah putri tuan. Dia nak akad sing anak teng gereja. Padahal adiknya dia itu mondok. Nangis dia tuan. Jadi kalau tadi wis gitu ngomong kono jalan keluar. Nah, mungkin kesalahan dia satu kalau boleh disalahkan, karena dia miskin. Kalau miskinnya dia sudah takdir, salahnya adalah tidak ada orang kaya Islam yang bisa dieloi. Coba kalau orang Islam sing sugih kena dieloi, kan dia tidak perlu melok nopo. Sama seperti gitu. Saya misalnya kerja di pabrik, non Muslim, nggak ada waktu sholat. Lalu kerja di pabrik Mustafa di pabrik. Tahu di pabrik ya bangkrut kok. Kok iso lho. Jare ra nganti 2 bulan wis bangkrut. Kok iso. Ya Allah, ya Allah. Untung musolane ra bangkrut pisan. Jare bangkrut pisan ya ora kiai, ra pengusaha kan. Lah wong kudu mikir ngono, kowe aja geman gedhe wong melarat. Piye senengane Kanjeng Nabi. Tapi sing melarat yo mikir izzatil Islam wal muslim. Lane ngendikane Nabi, umatku iku barokah selagi sing sugih bela sing melarat ndongakno sing sugih.
Sing sugih piye wae bikin hegemoni tadi. Paham ya? Enggak, baru kayak sampean sugih di pabrik sing kerja wong kafir kan tenang. Dhuwur. Wong kula di kanca sugih niku sugih tenan. Di karyawan sing Kristen loro, sing non muslim loro. Tak takoki. Kemudian niku Islame rada garis keras. Tak takoki. Nah, kula hormat mergo ngakoni kula ngalim dadi hormat. Saya meskipun gaya Islamnya beda dengan bapak saya hormat. Ya kira iso ngaji ra hormat kualat to. Jebule apa? Dene donyane akeh. Saya ini di sini Pak, semuanya itu wajib sholat. Kalau semuanya muslim nggak ada yang jaga. Berkajar ya, jadi manfaat, jadi ngelebok non muslim lurus dari konjogo wae. Jadi harta saya itu banyak Pak. Saya wajibkan karyawan sholat. Kalau sholat semua tak ada yang jaga. Non muslim pada aku. Tapi saya senang Bapak, baik ya. Baiknya gimana? Kerjaku ya Pak Joko mau sholat. Lewang bengkok. Terus wong kudu mikir. Jadi sunnatullah, ciri utama agama sesuai fitrah manusia. Fitrah manusia mau dipimpin, mau diperbudak. Lu Islam lah karepe wa al-Islam ya lu wala yulah. Jadi kira usah nyuwun sewu sing kepen sugih nggih sugih mawon. Nggih sing kepen melarat rasa kepengin mun kejadian paham nggih lha wis biasa mawon. Tapi kudu gedhe ngomong melarat, dosa gedhe melarat. Tapi sing melarat ngerti ndongakno sing sugih. Piye-piye baru kaya wong sugih, wong kuat termasuk pejabat. Lho kula niku syukur sampean kira gak saya itu biasa syukur kok Presiden Indonesia Pak Karno Pak itu sampai sekarang syukur. Dengan Jokowi pun saya syukur. Piye-piye wong Islam. Meskipun dalam banyak hal kalau raja tapi dari segi muslimnya saya senang. Piye-piye kita di Indonesia tidak pernah dipresidenin non apa? Ayo, mulane kudu ro ilmu ngono iku. Ciri utama kebenaran wong kafir utawa wong fasik ku gak seneng. Iku kula balen malih di antara ciri kebenaran wong kafir utawa wong fasik ku mboten nemu. Padahal nak Mustafa sugih wong kafir gak seneng. Wong Mustafa terpelajar wong kafir gak seneng. Iku berarti sing bener. Cuma masalahnya kan sugih ora iso dipaksa kan. Piye carane maksa sumur samene kan ya angel. Tapi kan kowe ra iso darani melarat iku apik. Meskipun ya ora elek. Ben roh maksudnya cara hukum melane Imam Syafi'i sadar. Selama ini pikirannya dekne belo-belo kemelaratan itu salah setelah ketemu ulama-ulama kaliber. Muhammad bin Hasan Asy'ari sugih tenan. Lah wong digelang gedhe darani sugih iku ditutuhi. Dadi nek nak nutuhi yo ning rumah tamu, dene jarak panjen ulama mlete. Yo jarak den ora ning kamar boten. Sak tanggane roh kabeh lha dene sugih. Senengane nutuhi emas. Buku tak ganti mbok mati kok men ditutuhi. Kalau kuatire nang men mati ku aku ditutuhi bedino. Jebule gak gonta-ganti. Cara kula murid tak takokno, Mbah dipun genti napa panci sing piye? Tak arah gonta-ganti kan. Sampai ngono. Lah yang terakhir sampean kudu mikir. Piye-piye Rasulullah diarani nabi barokai sakwise fatah. Kanjeng Nabi ini marat ya suwi. Tapi ning akhir hayate Nabi difutuh. Iku iso nalono Mekah napa Madinah. Barokah Nabi berkuasa secara politik, iso duwe aturan Mekah Madinah bebas non muslim. Saiki bayangno misalnya Nabi jadi kaum yang terpinggirkan, apa iso gawe aturan Mekah Madinah bebas non muslim? Iso malah aturan yang Mekah Madinah bebas dari orang muslim. Nah, saiki kita sadar gak, nang ngono nguasai politik wajib ta ora? Wajib. Buktine Rasulullah nguasai Mekah Madinah terus diaturan ra oleh ana napa? Muslim. Niku durung. Lah ulama kok ngomong sampean ora usah nuntut ulama. Nak ngono kudune nyalokno bupati ora usah nuntut, tapi ulama kudu ngomong seperti ini. Paham ya terus. Sampean ora usah tersinggung, biasa mawon niku urusan ngaji. Nobatno sampean sing berpikir kolot. Ben roh. Kula gimana? Tumasam sampean sugih mungkin duwe sampean mbak kula nak kata sampean. Wong kebutuhane akeh sampean. Kita ku be pangeran ngono wae, butuh mau akeh. Be omah kepengen macam-macam. Aku wis aku ngono ae. Paham ya, dadi iki pentinge ngaji. Terus angger garang dadi fitrah manusia. Iku asal gak maksiat kudu disenengi pengen. Masuk fitrah manusia seneng mangan, seneng ngombe, seneng ngempuli bojo, seneng nyuwun sewu ra dipimpin tapi seneng napa? Ini gak apa-apa. Asal semuanya diarahno li ijazil Islam. Nah, saiki misale wong melarat carane keluar supaya musuh ora seneng yo melarat terpelajar. Misale saiki wong kafir wong melarat terpelajar, mbek wong melarat gak kok seneng sih.
seneng sing hak. Berarti wong melarat tadi wajib terpelajar supaya wong kafire gak. Enggak, misalnya wong melarat, duwe rapati duwe anak akeh, tapi anake wis dipondokno. Penggaweane salat, senengane ngaji. Cara ana pendeta tahun non muslim pikirane, wah ini tidak bisa saya misionaris iki. Gak kuat iki mira payu nak kena ini. Artinya tetap punya kekuatan sehingga cara musuh ora seneng karena dia ketok komitmennya terhadap napa? Islam. Paham ya? Jadi jelas sih, mulane nak sampean nak temriki sami nggih nak napa? Takdiran itu. Kan sodaka wa'da wa nasara abda wa azzahu wa jamal ahzaba napa? Waktu sampai terusnya kan mesti disebut walau karihal kafirun walau karihal napa? Musyrik. Jadi ciri utama kebenaran itu kariha, wong kafir ora. Nah, termasuk ngaji-ngaji ngaten iki tentu mereka ya tidak senang. Karena ini wong jarang berpikir ngaten iki. Saat ini jarang wong berpikir ala ulama itu jarang. Berpikirnya model wong zuhud. Gak dielmoni. Jadi wong zuhud wong soleh tapi fatwanya gak boleh. Ketika Imam Ghazali, zuhud itu akwal saksiyah, zuhud itu perilaku sosial sendiri-sendiri personal-personal. Kalau al-muftabih indal amah adalah al-fikhu yang bisa difatwakan secara publik adalah fikih. Paham ya? Kalau zuhud itu pengalaman apa? Pribadi. Atau sekolah secara pribadi kita boten mikir sesuk mangan ta ora. Tapi saya tetap fatwa bahwa seorang rojul lelaki harus mikir nafkahnya keluar wajib minimal punya kecukupan setahun. Kuta sanati. Jadi tiang lanang itu minimal di kekuatan kuta sanati. Misalnya wong melarat itu minimal ya di wedhus papat. Gitu iso mbok hitung kan. Nah rata-rata sedina niku wong di anak 5 misalnya. Nak cita-cita 20.000 ping 5 pinten? 100. Berarti saulane 3 juta kan. Anggap aja setahunnya berarti 36 juta. 36 juta itu nak misale wong niku gampangane duwe wedhus 4 utawa di wedhus 5. Niku kan rata-rata kan wedhus misale nilainya 4 juta atau 2 juta kan pun 10 juta. Dan niku mencekak. Mergo ana siklus yang kok bisa selingkuh lah, misalnya kan ada anak, ada turunan, kan kawinnya orang gua akad nikah, itu. Pokoknya walhasil Nabi itu nyarana gitu, makanya Rasulullah itu meskipun tawakal, wong roh kabeh Nabi di tanah Fatak, di tanah Khaibar, tangguh kuta iyalihi sanatan, sama dulu teng Ihya, teng hadis Bukhari, teng Muslim, Nabi juga ada cadangan untuk kekuatan keluarga kuta sanatin, gini ku menguasai tanah Fatak, di tanah apa? Khaibar. Meskipun orang tahu semua Nabi secara akwal saksiyah sangat-sangat tawakal. Tapi ini urusannya kan urusan publik bahwa seorang rijal itu butuh qawwamuna 'ala nisa. Lah saiki wong salah kaprah, zuhud itu difatwakan secara terbuka. Sing nampa wong kaslan, wong pemalas. Cocok. Wes, taqabbal wa minna minkum taqabbal. Nah, akhirnya sing ulama kaya bingung kan. Apa nglawan wong saleh? Sing saleh tenan sing Radilawan fatwane melingkar. Seruat ngoten niku. Ini saya pastikan. Fatwa itu ngendikan Imam Ghazali, pengalaman seperti itu bukan al-muftabih, tidak bisa difatwakan indal amah. Muftabih itu standar napa? Misalnya seorang nabi harus menciptakan satu suasana liyuzhirahu 'ala dini kulli, bahwa agama ini harus menang, agama ini harus kuat. Liuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Yang hak harus kelihatan hak, yang batil harus kelihatan harus jelas. Liuhiqqal haqqa wa yubtilal batil walau karihal mujrimun. Harus jelas. Meskipun Nabi yang terima qada qadarnya Nabi yang dialami juga agak selalu hak itu menang. Misalnya perang Uhud, Nabi kalah. Paham ya? Dan Nabi nyuwun sewu sebagai manusia juga dikhianati sebagian ashabnya, disebut kaum napa? Munafik. Nah ini Nabi juga ngalami sunnatullah bahwa orang juga akan tidak semuanya kesampaian, dan tentu ini sebagai ujian. Lihat taliakum tentu tetap nopo, ada nopo. Di Pulau Suwon boleh, gawau di Pulau Suwon ya misalnya sampean saat ini kita kurang, pulau lah game lah, sampean jangan kira pulau lah game lah, cuma bukan parah teman-teman yang mau. Tapi itu wow pokoknya, tapi kan pulau itu dua satu amalan sehingga dia wong kafir gak seneng. Misalnya alim, naga apa mesti? Pokoknya ya mesti. Pokoknya ono lah, pokoknya ono. Pokoknya ciri utama kebenaran itu pokoknya nak
Nah, dalam konteks yang semuanya sudah muslim, tentu bandingannya muslim fasik sama muslim soleh. Jadi tadi misalnya muslim soleh kok populasinya lebih cepat, berarti kampung situ mayoritas soleh. Sehingga aktivitas soleh sing PD, wong TPQ PD, moro masjid PD. Tapi kalau kebalik, sing soleh KB, sing non soleh, anak ibu lagi, perapatan wong minum, pojok kono wong minum. Akhirnya sing moro masjid, sing muni amit, gara-gara boten mayoritas. Jadi sing maksud Nabi, kue nak ketemu wong fasik atau wong macam-macam, desaklah ke adyakitori. Orang kok didesak wonge cembung beneran iki mboten maksudnya niku. Buatlah mereka itu minoritas yang kalah dengan mayoritas kesalahan. Kalau nyontokno gampang wong nyebelah titik. Kalau nyontokno teng budi-budi. Mayoritas yang Islam keyakinane iku nak mangan titik sing sembelih. Baru kaya mayoritas Cina nak duwe warung iku rawani ngekeki pitik tiran yo. Pitik napa itu? Tiran no? Tiran nggih. Nggih, pitik sing tetep nyewa mudin. Mergo dipaksa oleh mayoritas. Nak pitik iku kudu disembelih. Lha iku baru kaya napa? Mayoritas. Coba kalau kebalik. Satu sampean misalnya urip ning Papua, kula ndelok teng TV 7 nak pas Indonesia kun. Teng pasar iku wong do nyekel tikus. Dadi sing dijajakan tikus bakar wis itu. Kabeh loro iki yo kowe ning ana minoritas. Cara ning kene ana ngene kan biswe ping Mustofa. Kawasan santri bebas tikus bakar kan mesti ngamuk. Pak Kiai Mustofa apa nggih. Lagi-lagi wani ngamuk barokah saukak, barokah kekuasaan. Kekuasaan barokah mayoritas. Mulane Nabi ngendikan alaikum bil jamaah wa man sadda. Mulane Nabi ini pinter kan. Kula nu sengak kok diren wis kondang kan. Ya sampeyan iki mantok se tak waris sithik-sithik maksudnya ben roh nak nabimu wong sing luar napa? Luar biasa. Mane sampeyan nabi kowe nak nikah, nang di anak nang sing akeh. Mesti kontaknya seperti tadi. Ojo akeh-akehan tok. Pun gitu terus niki jelas gitu terus wong iso para pangeran baru kayak ayak kulal aklah fa yahmadahu alaiha au yasruba syarbah fa yahmadahu napa? Alaiha. Pun gitu terus niki kula ngelingno maknane nggih, maca alhamdulillah sing biasane pokoke eling nikmate Allah jenengan payu rabi, iso mangan, iso ngombe. Mergo niku pun pas nggih. Mil al-mizan sing ngebeki timbangan. Dadi ben teng akhirat itu sing ngebeki timbangan niku alhamdulillah. Wa muntahal ilm. Entek-entek ilmu soben alhamdulillah. Kowe misale darani ilmu tertinggi adalah begini, wong nak ramangan iku lesu. Soben ning akhirat wis ora ono. Sebenarnya akhirat sing ilmu tertinggi itu ya alhamdulillah. Bukan ilmu ning donya ora kanggo. Kalau kita darani karir terbaik jadi presiden ning swarga iku ora butuh presiden. Paham ya? Dadi kiai wong alim ning akhirat ora ono wong alim. Mustofa mosok jemben purun ngaji kula. Paling men kelon ning donya wae ora wani dadi ning kono widadari pirang-pirang. Lan kene apa widadari wae. Mergo Allah ben wong saleh ben wae ora wani dadi terus digendheni nang pundi? Swarga. Kadang bojo sitok judes elek. Nglarang. Politik. Ayo berhubung dunia ngempet. Jangan dibales napa? Tidak dari. Akhirnya orang ngaji itu. Kiai ini dibarok di itu. Lah jemben ampun ngoten niku munine kena alhamdulillah. Dawe pangeran dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Terakhir ahli swarga ikrar bi Allah namung alhamdulillah disebut wa muntahal ilm. Terus wa matlaqur ridolan alhamdulillah sing dadekno untuk ridha di pangeran. Wa zinatal arsy lan dadi hiasane aras. Jadi hiasane aras itu ora ubul-ubul kok ning donya mbok agak. Agone ulang tahun tapi hiasane aras itu tulisan alhamdulillah. Mane kula niku seneng mbek ulama-ulama niku wiridan niku kula angkal saking Sayyid Zaini Dahlan liwat kitab I'anatul Talibin wa I'anatul Talibin murid Sayyid Zaini. Jadi yang alim-alim itu yang tahun 1000 kali atas niku Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan di murid Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato di murid Syekh Mahfud Termas. Syekh Mahfud Termas itu ada murid Mbah Fakih Mas Kumamba. Ada murid Mbah Sibir Dahlan ada Mbah Mun. Dugi Mbah Mun dugi. Kula niku
Ya cara sanad ge jelas, cara tradisi ge jelas. Ya sampean akhirnya melok jelas. Sampean kan gak adil kula, ya kula abot-abot titik sabar. Wong ora usah ngalim, Kang. Ini gelombang kedua. Mergo sampean kok Abdul Qadir Jalani iku cara kula sampean yo sakake. Soalime ngono, tirakate ngono. Abdul Qadir nate tirakat 20 tahun. Sampai darah di edan saking nemene tirakat Urifa bil Junun. Dadi wali Sultanul Auliya. Sampeyan diumumno ya Abdul Qadir, udkhulil jannah wis saiki mlebu. Itu gelombang kedua pengumumannya dan para penggemarnya lah. Kayak kula ora dene nggih rugi. Kula niku hafal Quran, ngapal hadis. Nganti sakniki jek sinau. Sakjane cara bus warga ora rada pantes kok jelas misale. Ya nganggo fadhole pangeran pantes pol. Ya kabeh nganggo fadhole pangeran. Tapi tetep pengumuman kedua dan para penggemarnya. Kula kok ditegir ngalim nggih seneng kok hadis niku kadung. Kula kan kadung ditegir ngalim, gelem ra gelem kan gak melok gelombang kedua. Meskipun kok swarga kecewa, lho kok ono kowe. Saya ikut gelombang apa? Dua dan para apa? Mulane kira usah tes yang pertama, repot melok ngenteni lho. Gelombang apa? Kedua, senteni ae. Saya itu dengan hadis-hadis syafaat malah seru meneh. Dawe Said Muhammad kalau mau coba Aziyarah An-Nabawiyah. Nabi-nabi dipanggil Allah. Ya Nuh. Ya Musa, pokoknya nabi-nabi lebih dipanggil. Ya Ibrahim, semuanya datang. Ketika di depan Allah itu karena mereka nabi-nabi pilihan, ya kersosokan. Tapi Muhammad, ya Muhammad, ayo Muhammad. Lho kok aneh, sing teko kowe kabeh malah kekasih ora teko. Niku Gusti dari Nabi Musa Nabi Ibrahim. Wau mun kula jak mbus warga mboten turun. Nek urung ngajak umat e. Saiki gak Nabi. Kanca-kancane do teng swarga sing golek umat. Lan kula suwun ya nure sampean aja kelap-kelip, kecekel-kecekel mari. Jadi ben sing gampang kecekel ya ma tarul mukminin al mukminati napa yas'aluhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi ngarepe ya nur, pinggir kanane nggih. Ngono wae cek muni yaqulu rabbana asmim lana nurona. Ngono wae cek kepengin semua awake dadi napa? No. Lah niku nabi nyekele gampang. Jadi jenengan ngeten lho orang-orang makar tak terangno. Niki nu wong sing nur, niki peteng. Nek sing peteng terus disibak mek pager suwes ngoten. Mun dipager niki. Nek sing dipager niki sing raine peteng teng neraka, sing raine padang ning swarga. Lah sing rawan kegaruk sing kelip-kelip ni wong. Kelas. Iki padang tak peteng. Buat ngono. Wah, katut kan mergo kelip-kelip. Katute rene ngiri ya, repot kan. Ngono jo kelip-kelip. Mergo Nabi nanti ditanglet ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau mengenali kita sementara nanti di mahsyar itu jutaan orang. Terus Nabi jawab, andaikan Anda punya unta yang ciri khasnya adalah kepalanya putih, kakinya semuanya putih. Kemudian kumpul sama unta yang semuanya hitam dan jumlahnya ribuan. Apa Anda niteni unta Anda? Ya niteni ya Rasulullah, gampang kan ditenane anggere sing raine putih wae kula, sikile putih iku. Lah kaya ngono iku. Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min athari wudu. Agar raine padang, tangane padang, sikile padang yo umatku jare. Anggere sing peteng ora umatku. Mulane dari Nabi fa ini famanis sebutin faman arada ayutillah ghurata tahu fal yasal. Nak sing kepengin padange tenanan fal yasal. Mulane dhewe ulama nak wudu diluwahi sakmene. Misale tangan untuk sikut untuk mriki. Paham nggih? Matus sirah aja didulet tok. Ngeten lho. Paham nggih? Sehingga raine u padange ra kelip-kelip. Senajan to Imam Syafi'i didulet ya sah. Tapi nanti nure ya tak dulet. Nah, kan rawan kegaruk kan. Wah, kena Satpol PP tenan niku kelap-kelip dulu. Nah, mulane Nabi ngendikan Allahumma al'an yamini nuran wa arsimali, nuran wa min fawqi nuran wa antahti napa, nuran sampai wa aldi. Nah, jadi jawaban niku titenane gampang, yauma tabyadu wujuh wa taswaddu. Nek kula suwun wae alhamdulillah sampeyan niati masa lalu sampeyan sing kaya apa saja kiye alhamdulillah saiki sampeyan seneng ngaji. Iso mangan, iso ngombe, ya payu rapi. Ya jamu bojo, ya ora bojo ora ngamuk tangga. Pokoke kabeh didelok apa alhamdulillah.
alhamdulillah. Bojo njaluk dhuwit kuwe, kira-kira ora njaluk lanangan liya. Pokoke ya alhamdulillah. Bojo menjaluk dhuwit wae. Lah nek njaluk wong liya malah repot to. Bagus iki njaluk kita kok. Tapi jumlahnya agak rasional. Lah sing lanang ra rasional sing wedok ketularan. Ora rasional loro, cawe wedok njaluk berlebihan juga rasional. Wong lanang ngekei blonjo kurang dari kebutuhan iki juga rasional. Wong ora tau insaf. Padha rasional kok nyek-nyekan. Nggih monggo wis bareng-bareng kula suwun dijiwai terus. Pokoke alhamdulillah sinapa bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal. Monggo. Alhamdulillah muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh. Alhamdulillah al-mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa jinatal arsh.